Dalem. Wetengku ki krasa perih ki kok apa ya luwe ya Wah lah Mas. dik, loromu loroku. Kok kayak meteng. Masa sindhe nek luweh nah. Ya kene tak pundhut nih. Tak pundhut nih diajeng. Kene, pancen wong ki mbutuhke katresnan ora kudu kok nalika nome. Tuwane ya kudu direksa. Ya ta? Ya kene. Tuwane. Sambelnya dikit aja. Oke. Mas, Apa? mbok aku ki yo Wis kowe mesti gampang iri karo tangga. tanggane ngono kuwi lho, Mas. Ya ting. Nyapa? Yo aku ki yo luwe barang lho. Kowe iki bener. Ngene gedhe ngene. Wong iki dadi menungso ki aja gampang iri karo tanggane. Yo ora Sing- iri. luwe? Luwe lho Mas aku Kowe ki, iki Mas. ya ting ning. Oke. Nah. Lu ya dulang. Jane bojone apa buta ngono apa piye iso? Kok iso dijikone sakmono ambane iki lho. Ora kok Baksone ra enek, tak jalukne bakso cilok iki. mangsane. Mas aku haus Mas. Haus. Walah pengen mimik to, Nduk. Alah. Masyaallah, kene tak pundhut nih. Bojone. Sik Nduk. Alah. Menjaga stamina tubuh ki ya kudu gizi itu harus diperbaiki, Nduk. Tak mimiki susu milku. Alah seger, alhamdulillah. Apa nah? Mas. Aduh galak-galak ngono kuwi. Lah kowe iki dulu-dulu anggere tanggane apa Mas. Kayak mimik susu. Apa? Kayak mimik susu. Jalan sithik aja. Gak golek dhewe. Aku masmu lho. Ora wis golek. Masmu lho. Mas yo Mas ini urusan omah dhewe-dhewe ora kok ya. Lho Mas. Wis Mimik susu Mas. Jalan sithik ya? Susu. ora wis iki wis Mesti jaluk susu iki lho. Mah. Kowe iki mesti jaluk ngene giting ngono iki. Ana iki mik dek kowe. Mesti aku mesti kring. Yen, yo. Aku pengen ngrungokne suaramu Cahyo. Nggih. Coba kaya ngopo? Yen cedak. Piye to Mas? Oh, ekspresi. Oh alah tak pikir nek suaraku elek. Masyaallah. Aku begitu ngrungokne suaramu kaget, atiku semak deg. Jebul kepenak Cahyo. Terus kena penyakit jantung. Suaraku penak ya Mas. Suaraku penak ya. Terusno diajeng. Tansah mulan. Suara mati. Kaget adikku. Oh. Kono nek kaget kaya ngono kuwi. Mindane teng jledret kok ndi. Ya. Oh jempol jotos ngene lho. Ora, mencolot sing penak kaget lho ngono. Ayo. Mencolot lah kemak. Memang kok sampean parakne rono to Mas? Nyapa enggak diparakne rene ae? Ndak ingin tak parakne nggonmu malah rambut duk nih. Mbok ilik titik ngene ya. Suwe ora jamu. Tegese suwe ora ketemu karo Mas Jok Litik, Jok Lutuk. Alhamdulillah wa syukurillah. La kala wala quwata illa billah. Matur sembah nuwun, Mas. Awit saking dawuhipun para warga wonten ing dusun Padoyong sehingga kula panjenengan saged silaturahmi wonten dalu menika Mas Jok Litik. Amin. Mugi-mugi dalu niki silaturahmi kula panjenengan sowan ngabiyantara dalem. Nggih. Piyayi agung wonten ing Padoyong. Nggih. Binangun insyaallah ngentekke ragat golek nikmat slamet donya akhirat. Leres. Insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Niki Mas, mula dalu niki alhamdulillah cinatet niat kajatipun dusun Mas. dusun nggih. Kisah dusun ora sak desa lho. Masyaallah, Nggih. nggih. Kula- Dusun sok kaya ngeten lho Mas Luduk. Iya. Perlu diacungi jempol bahwasanya mudah-mudahan bisa menjadi tolak ukur untuk seluruh dusun-dusun sekecamatan Binangun. Binangun. Tepuk tangan untuk Masyarakat dusun Padoyong. Padoyong. Weh, elok tenan lho. Cobi penjangan persani Bah, jajal. kula niku jan gumun setahun jembleng serendeng. Sing tak ngumuni apa, sing tak ngumuni apa? Dalake Mas Kangko. Nggih. Sik enten kula kalih kritik. Nggih. Biasane iki lek wong duwe gawe iki mantu, Leres sunatan, sunatan, syukuran, syukuran, Nggih. hari jadi, Leres. bersih desa, bersih dusun. Nggih.
nyeluk dalang Mas Kangko dalang larang sampean karo aku. Nggih. Dalam rangka peresmian bakso cilok iki muga-muga Bakso cilot matane. Kowe ora gelem jeblas contongmu. Kae iki pancen yo pas ngedeki ning nggon cedhake bakul bakso. orang resmine bakso cilok iki ta. Wah, ngawur wae jan. Pembukaan. Ngeten Ya kayak iki. ini tulisane kuar-kuar wae. Iya ning pas papan panggonane teng ngareping mriki. Oh, alah tak kira lek wayangan. Ngeten iki sampean ditimbali adoh-adoh. Nggih. Bisa bersinergi dengan Mas Kangko lah yo ngisi-ngisini Mbah Lurah Rogan to ngene iki. Tak kira lek wayangan iki dalam rangka peresmian bakso cilok iki mosok ya wayang. Bocah kok mula to wong ki takon, duwe kentongan ki dititir, duwe tutuk kuwi dingge pangucap, ora ngono kuwi. Apik ta niki aku yo delok masyarakat kene seneng kuramu Pak. Ngopo? Seneng kene apik kene. Seneng lho, Seneng gumalong ibu-ibu. nyawiji. Kene iki nek binangun niku lek tenggene minded wayangan tenan. Guyon. Napa meneh dalange jenengan niku penonton tumplek-blek. Nggih, nggih. Penonton hebat. Iki lek penonton sing ning dhuwur niku lho. Tak delok ning kene malah kaya numpak kapal budal ning nggone Iran iki. Lah kae nggawa anak lanang cilik kan nek nguyuh kon dhuwur lak dikira udan sanggon to kae. Lah kena nggih tayamum. Oh iki kok nyawang kok ngendi-ngendi. Tayamu nggih wedi kok ya. Mbok yo ngene iki nyawang sing nimbali sinten? Ya Pak Kasun lho. Ngerti ora jenenge kasune sapa? Lah Pak Rohan. Lah kuwi lurah. Lah iya lurah Pak Rohan. Pak Kasune sinten? Pak Kasun. Lho. Iki lho, wong ki nek ora duwe pengalaman ngeten iki. Lek dusun ki ke bawah Pak Kasun, Lah, nek nggih. desa ki ke bawah Pak Kades utawa Pak Lurah. Nggih kula Wong niku ki ngertos. Gandeng iki sak dusun, Nggih. iki sing ngempalane ya Pak Kasun. Ngoten lho Pak Kangko. Mula nek dusun ki kepalane Kasun, mula sing ning ngarep Pak Kasun. Heeh. Nek desa kepalane desa ya Bapak Kepala Desa. Kepala desa. Nek kabupaten ya Bapak Bupati sing memimpin dengan kepemimpinan daerah, Heeh. kabupaten. Ya, nek Nek provinsi ya provinsi, gubernur. Ngono lho. Jadi pemimpinnya di depan tuh sesuai dengan porsinya masing-masing. Betul. Pemimpin itu selalu di depan. Selalu di depan gitu loh. Nek nggon salat ibadah kae jenenge imam. Imam. Kae ning ngarep. Heeh. Sampean dadi kepala rumah tangga di depan mergo pemimpin. Ya. Ngono. Setiap pemimpin itu tempatnya pasti di paling depan. Nah, ini. Contoh wong salat, imam kae pasti di depan sendiri. Urung mesti. Lho kok aku iki anake kaji lho, Duk. Anak kaji tapi jangan kurang berpengalaman kok. Lho, aku iki salat jamaah kulino wong cedakku masjid. Tuh, pikir Cedak masjid tapi ora tau salat. Salat no rumah Lah jenengan mau dawuh pripun? Piye? Jangan dawuh pripun? Pemimpin itu seperti Bapak Kepala Desa. Ya. Bapak Kepala Desa itu memimpin suatu Desa. desa pasti ada di depan. Ya, Oke. bener. Kasun Pak Kepala Dusun pasti ada di depan. di depan. Jenengan paling patuladan mau Ya. salat menika yang paling di depan. Imam, Urung mesti. kok rong mesti to kowe tak kekrek lambemu lho. Ambak anu aku pisan tau ning Mekah. Rumah sama. Oh ning Mekah mek kula anak-anak unta gitu. Eh, kowe ra nyepelekke lho. Ngono. Ramane nyapa to ning kono ya padha wae dadak. tak jelas nih Pak Kangko ngene aku. Nah. Ya wis ning kene ben rada Oke. cedak. Apa? Dereng mesti lek salat menika sing ning ngarep dhewe. Imam. Urung mesti. Lho kok Berarti jenengan ra tau nglayat. layat piye? Ya kerem no layat. Salat jenazah berarti ra tau jenengan. Salat jenazah ya tahu. Sing ting mburi napa? Makmum, Makmum, Ngajengi makmum, imam. imam, ngarepe imam. jenazah. Nah, sapa sing ngarep jenengan wae lak ngendikan, sapa lek salat ki ning ngarep dhewe ki imam. Heeh. Nyatane lek salat jenazah nika ning ngarepe imam enek jenazahe. Ayo. Ayo. Ora Iya, ya. tau nglayat jenengan berarti. Oh, bingung to, lap-lapan anduk to jenengan. Anu urusane dhewe aku gak melu-melu ki. Ya kecuali. Oh, jenengan ora muni kecuali kok. Oh iya ya. Ayo. Oh, kalau Sampean ki kudu ada pembelaan to, Den. Pembelaan piye? Wong dipojokke kali. ora mojok nih, tapi saya berbicara realita, Bos. Intinya seperti apa? Loh, ya kuwi mau. Garis besare Garis besar iki ning ngarep dhewe iki ora mesti lek salat ki ngarep dhewe imam. Salat jenazah ki ning ngarep dhewe. Salat jenazah ki ning ngarep dhewe jenazah. Kuwi nduduhne Gusti Allah kuwi sak bejat-bejate menungso, sak nakal-nakale menungso. Kuwi besok yen sowan marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal diunggahne derajate. loh edan iki. Mulane aja wedi dadi wong nakal. Loh. Seto contong iki lho. Kok aja wedi dadi wong nakal. Loh iya no. Ya kekudangane iki aja nganti uwal saka gegayuhane wong tuwa. Ya. Nggih to, Mas? Bener. Loh, Mas Kangko digudang karo urung mesti lek wong nakal ki ora nyenengne wong lho. Acara bengi iki sukses ki ya gara-gara wong mendem-mendem ya iso lho.
Lho iya lho. Kowe kok ngerti? Lho ngerti no. Kowe ora apa ngerti nek sing masang terpal ki wong mendem-mendem roh kowe. Iso sukses kaya ngene iki. Iki lak nyenengi wong, iki ya pahala lho, Bos. Iya. Iki sak grup apa malah mungsuhi aku to iki? Kamu kok sak grup lho iki. Lho iki berbicara realita ngomong apa eneke lho aku. Engkene nggon hal yang Malah mana? aja ngomongne wong elek kowe. Lho, Enek wong apik iki mergane wong elek. Kowe lek enek wong elek iso dadi apik kowe. aku iso ngene iki? Iya. Mergo enek sing elek. Elek aku. Lah iya kuwi lho. Ya tak ini lah, ini Loh. tak kewangan. Tak omongi kowe. Iya nih. Enek sing dodol ya enek sing tuku. Dodol tok ora enek sing tuku ya bangkrut, kukut. Oh. Kowe ketok ganteng, mergo kowe jejer wong elek. Jajal kowe jejer karo sing luwih ganteng. Ketok elek raimu. Ki mau jane tas nyandung apa to, Mas? Wong mau yo ning mobil ra nek perkara lho, Lah jane. iya. Kok njur munggah terus dadi masalah ki. Iki ndudune bahwasanya dusun kene iki dusun nun sewu. Ngene lho, Mas. Apa aja ngene? Aku tau ngene keturun kok. Maksudnya ki ngeten. Piyayi iki nek iso diajak beredukasi, dirangkul, dilungguhke. Apa rasa nunggu dhewe kabeh? Oh, mbok kira-kira lara, stroke. Maksudnya ki kabeh lak gumolong nyawiji, Ah. kekompakan, bergandeng tangan. Ki tujuannya apa itu loh. Nek wis ngerti ana wayang, aku ngerti. Sampe lak pilah-pilih to, kudu iso milah lan kudu iso milih lan. Benar, benar. Lho Mas Kangko ki wong cerdas lho, ngopo dadak mbok warai? Mbok sing- tuturi. Sing nuturi sapa? Iki ki adu pengalaman. Lho, lah saiki nek api elek, nak nun sewu, pangapunten Mas. Iya biasa. Kabeh ki lak wis ginaris to. Ana elek, ana apik lah. Iya apa ora? Ya, Lah terus saiki nek sampean nun pangapunten, Ah. sampean dhewe wae ora ngerti kok. Kok ngomong elek. Lah kowe apa ngerti? Sejatine kluthuk apa ngerti? iki no. Nah, kuwi awake kluthuk. Iki, Kuwi sirahe kluthuk. Ngono kok jare pemikiran tua to. iki, Lah kuwi ragane kluthuk. Ngono lho. iki. Nah, Aku mulya. gak streaming Ayo. kok iki gak. Kowe mulya kuwi manuke gluduk. Ah, ora aku sing muni lambemu iso. Mula nggih to, Mas. Ah. Wong jati dirimu wae ora ngerti kok kowe lemu cumongol-congol ki lho. Kluthuk ki sing dicoba. Sing ndi ya? Nah, ora ngerti to kowe? Ndi? Ayo kowe kok kono. Eh, Ah, mlaku ngono. Tuk, jog kluthuk. apa? Lah iki lho. Iki jog kluthuk iki. Apa? Lah kuwi kluthuk. Masa mengene tok? Kowe ora mudeng kok mangsane. Wah, Bengi iki acarane tasyakuran. Nyapa tujuane kok wayangan, ngono lho. Budaya adat sing dijunjung karo Kanjeng Sunan Kalijaga, Betul. biyen siare ya lewat ini. Kaya sik urip-uripa biyen iki. Aku mbiyen nakal, Mas. Nakal, Kok- pangapunten. Iya. Kaya kancane. Ketoke nganti saiki sih nakal, Den. Wong nakal kuwi enek watesane. Enek watese ya. Bocah cilik ki sok kala Ya, kadang pancen, kita meneng ya Enek nakal ya watasane. iso. Wates, binangun, sekarang. Kowe ora ngerti to? Tulaten Kanjeng Sunan Kalijaga. Bener. iso nyuwun syafaate, Ya. hidayahe. Kowe ora ngerti. Mula aku mbiyen nakal nyapo, nganti kecekel polisi barang tak lakoni mbiyen. Oh iya iya bener. Mergane aku eling-eling kabeh menungso duwe lelakon. Ah. Ora ana tinane wong mulya yen ora diwiwiti saka rekoso. Rekoso. Mbiyen aku main los, ngombe los. Ning sakniki begitu kula pun srawung kali Gus-gus ngaji. Nggih. Tawaduk tawakal manembang gandul sarunge yai. Ndek iki aku tak gandul lah kok sarunge melorot ra katokan ya ini. Contongmu lho. Kowe iki ora sembrono iki tenanan. Gandul sarung iki gandul ilmune. Ilmune, Iya, iya, ngono lho. Iya, iya, iya. Mula sapa ngerti iso nular, ngono lho. Iya, iya. Nora sapa? Loh, lah aku nyatane nggih to. Ah. Mbiyen laku nakal, insaf, duwe lelakon elek ditinggalke, nggawe meneh lelakon sing apik. Mula sapa ngerti dhewe iso nulat syafaate saka Kanjeng Sunan Kalijaga kuwi apik, tirakat kuwi apik, ngono lho. Iya, bener. Nggih mboten Gus? Biyen Sunan Kalijaga kuwi dadi brandal Lokajaya. Nah, kuwi lho. Brandal sing ora enak iwake. Ning ketika mendapatkan syafaat, kuwi dadi wali yang Kuwi, luar biasa. Babat alas Wonokrama mbiyen nalika Ana kira ndasmu. Jayabaya. Wononarta. Heeh ya. Ono narta sabda. Kowe iki mesti guyon kok. Ora Piye, piye, ayaan. piye. Kula niku prosese ngeten niku, Mas. Proses. Proses. Loh. Dapur bandene Sunan Kalijaga. Loh, piye to ki? Sunan Kalijaga kayak nyolong rampok didemne wong ora duwe-duwe. Nggih. Lah wong ki menang 2000 ndelik.
Nek lak ibu-ibu mesake, bapak-bapak ya mesake. Ngene iki lenggah, ngene iki pampi apa? Ora kok ming nonton wayang. Ya delok wayang ngawur iki. Mosok linggo ngene iki ape ngenteni MBG ora mungkin ya. Piye to kowe iki? Ngene iki bapak ibu ngene iki lenggah pados hidayah. Ngriki niku nyuwun pangapunten. Piye Mas? Piyayine Islamik saestu Mas. Nggih. Nyatanipun Kang Kakung songkok sedaya. Ibu-ibu jilbaban sedaya masyaallah. Ngeten iki hidayahipun ageng. Barokah gedhe. Kowe ngerti ra nek urunan nyambut gawe ning sawah panas ngentang-ngentang. Njur ngene iki golek seneng sewengi, barokah iki luar biasa. Kula tepuk tangan kagem masyarakat mriki. Pundi niki padha yang barokah. Mbok tampa ki dhuwit barokah Masyarakat. Ora plak-plak empal doyo. Kelar empal brewok. Kowe ngawur, kula seneng kok ngene iki lho. Iya ya seneng. Mula nek golek nggon ngene iki angel. Pangapunten Mas. Nggih. Dusunipun menapa? Paldoyong. Paldoyong, tembunge paldoyong. Pal kuwi ngerti ora? PAL. Hurufe 3. PAL kuwi nek diwaca apa? Pal. Kok pal? P-ne kuwi apa? Apa? Lho. Diwerdekne ngono lho. P iki apa ngono lho. Mau ngarep kaya ya-ya. Iya, kaya wong cerdas sing malah puwekok men iki. Aku iki cerdas iki mek 10 menit tok baru iki pekok nih aku Mas. Oh, lah iki. Bandrole rego rong dicepot. Blok erano. Ngono kuwi. Kayak anyarane. Tambah dipedhot. Kowe ajirut tenan iki kok. Ora ngising-ngisini Mas Kangkong iki paling ora ki kok Solo lho, Surakarta, Diningrat lho. Kok iso ngene mbok pamerne Kemlinti kowe. Pak Kasun ben roh bintang dijoli. Mbah Lurah ki sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo, ora pilah-pilih. Lah kowe ming perkara iket lho. Bandrol ra mbok ilangi ngono kuwi. Kemlinti kowe. Dudul nek mampu. Iya. Aku sik sugih kok. Sugih kok Kemlinti lho. Besok kowe bali kuwi. Sugih malah bingung. Lho, lah ngopo? Lah numpak apa iki tahu. Lah terus? Mobil penak ya tahu. Fortuner, HRV, Nggih. Foxy, Ya. Pajero. Terus? Kabeh tau tak tumpaki. Lah saiki. Begitu wis ngrasakne tiba mek ngono ae. Lah iya ngerti. Waleh. Lah kene. Saking walehe sik aku ngalor ngidul gandol truk. Kuwi jenenge yo nyitak kere kuwi kok iso. Wong kok yak-yan. Kono ngaturke pal kuwi apa Jajah? Ayo diwerdekne untuk menyemangati masyarakat guyub rukune. Siapa Kak? Ngono. Ibu-ibu lho lenggah. Ki do bayar 150 lho, Jok. Masa to, Pak? Heeh. 150 luar biasa. P menika saka tembung pinaringan. Pinaringan apa? Muga-muga warga masyarakat ngriki Paldoyong. Paldoyong muga-muga pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala didohke bilahine cedhakke rezekine. Amin. Amin. Lah ya ra barokah niki. Menika saka tembung alhamdulillah. Sing penting awake dhewe tetep ngucapne alhamdulillah, diwehi rekoso ya alhamdulillah, diwehi urung duwe anak ya tetep alhamdulillah, diwehi apa wae tetep alhamdulillah. Iki mujudke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karepku yo ngene iki lho, wong ki ndang cak-cek ngomongke sing apik. Ah. Ngono. Iki jenenge ora bedak-bedake. Iya. Saling melengkapi dan Ya, menutupi. kalem-kalem. Malah aku ketok goblok mau anu iki lho, apa sih tak cepot malah. Oh no. El menika lancar. Muga-muga sak samunipun gelar ringgitan ing dalu menika nimbali Mas Kangkos sing dadi dalange. Muga-muga diparingi lancar usahane, lancar rezekine. Amin ya ngono lho, tatas titis tetes. Ah. Ngono. Seneng kae lho sak dulur iso saling menutupi lah apik to. Doyong. Do menika dodone jembar. Alhamdulillah. Mbah Kasun, Mbah Lurah menika dodone jembar, Amin, amin. mempunyai jiwa yang sabar. Alhamdulillah. Insyaallah momong warga masyarakat Paldoyong, warga masyarakat ngriki sedaya pinaringan sabar. Wong sabar bakal subur, wong ora sabar cepat mlebu kubur. Allah ya Allah, astagfirullah. Nyapa aku rasa sampean. Kesuwen gentenan tak dasmu. Sing terakhir Yong.
Yong iki tegese apa? Yong menika mboyong. Boyong apa, Mas? Tegese mboyong pagelaran ringgit ing dalu menika saka Solo teko kene. Nggih. Muga-muga iki iso dadi hiburan, iso dadi panglipur warga masyarakate. Wong ki luwih becik seneng sak kabehe muga-muga senenge awake dhewe dibaleni senenge dipinaringan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ah, iya. Seneng ki padha karo tenang ya Mas ya. Iya lho. Tapi luwih becik aja dadi wong seneng ning dadi wong tenang. Loh, kok saged? Mergo wong seneng urung mesti tenang, yen wong tenang mesti seneng. Sik iki ku iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih Mas Kangko. Tenang karo seneng ki bedane nggon ngendi? Beda. Wong niku luwih becik dadi wong tenang daripada dadi wong seneng. Ah. Urung mesti lek wong seneng tenang, tapi wong tenang mesti seneng. Contone Mas. Contone wong karaoke neng kafe. Nggih. Karaoke nyanyi seneng, tapi atine ra tenang, wedi konangan bojone. Oh iya benar. Ya ora? Ya. Bener. Nggih mboten? Masuk. Berarti seneng rong karyawan nek tenang. Tenang. Tapi lek wong tenang mesti seneng. Contohnya warga masyarakat Padoyong menika tenang sedaya. Iya. Tegese tenang sedaya arepe tumindak apa wae, kuwi tenang lakoni tapi seneng atine. Alhamdulillah. Iya. Lho kuwi tenanan. Dadi serupa tak sama Tak ya. sama. Lampu niki Lampu ki sing diarani lampu ki terus terang karo terang terus. kuwi beda. Oh, Terus terang karo terang terus ki beda. bedane Mas. Terus terang kuwi kejujuran, terang terus kuwi lampu. Niki lho Mas. Uyahi putih, gula putih, sabun putih. Ning ngurung mesti putih kuwi uyah, gula utawa sabun. Padha rasane. Nggih mboten? Iya Ya, bener. Ngarep masjid karo masjid ngarep omah karo omah ngarep. Kuwi beda neh. Omah ngarep kuwi tangga teparo, tapi lek ngarep omah kuwi latar. Oh iya apik iki. Ya Teras. bener. Teras. Piye kuwi mau omah ngarep karo Omah ngarep ngarep omah. karo ngarep omah kuwi ya beda. Heeh. Nek omah ngarep kuwi Omah tangga. ngarep kuwi tangga. Nek ngarep omah Kuwi latar. lho. Pekarangan. Iya. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Beda neh kuwi. Masjid tingkat kuwi bangunan, tingkatan masjid kuwi awake dhewe sepira gedene awake dhewe manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho beda ya. Beda neh. Nek nikah karo kawin Beda. Lek Lek nikah kuwi mesti kuwi sik kuwi jelase lho. Jelaske sing penak. lek nikah kuwi mesti kuwi mau. Aku gak usah. Ora tegese dijelaske ning ana benere ngono Iya, lho. iya. Sing jelaske aja sampe nerak nggon jalur Lek agama. nikah kuwi nek nikah siri. Nah, Kuwi ya sah tumraping agama, tapi lek kawin kuwi enek sing sok kala ngrusak tataning keluarga. Nah. Kawin kebo. Lah. Kuwi kumpul kebo nikah kawin kebo. Kowe yo ngawur kok iso. Mula kersanipun gayeng, Mas. Ah iya. Mbok bilih wonten renan penggalih Mbah Lurah. Loh, ade sik to. Oh, Kuwi lho. saged to? Nyanyi. Oke, siap. Nyun kote Mas, nyun kote. Saya lagi seneng-senenge nyanyi. Nggih. Nggih, kula ibar campur sari niku wau. Wis siap nggih, Bude. Jan aku lek sing ning pos ki seneng ndelok ning kene malah kaya ngenteni bis Bagong ya kaya halte. Kowe ngawur ngene iki ket sore leh golek nggon lho mangsamu. Kan bar maghrib lho Mojo. Golek nggon ket sore, ngawur wae. Ora ngerti aku rene mau payoh. Jilbabe ya apik-apik ora kalah karo nggonmu. Kutha Lek itu sing kok. wedok iki jilbabe apik-apik tapi lek sing lanang iki songkoke wis kaya buluk-buluk. Apa beda to wong lanang karo wong wedok iki? Beda lho Pak Kangko. Masa? Nggih lho. Bedane apa wong lanang karo wong Bedane iki wedok? wong lanang ki nun sewu. Delon wong lanang ki tok ayu-ayu nih. Lanang. Wong wedok. Matane kene iki wedok lanang rene. Bedane apa? Wong wedok ki tok ayu-ayu lek sing lanang ireng-ireng ngene. Ini menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki itu demi kecantikan seorang istri. Ayo. Sik dikenane lagi. Nggih. Dicetakne. Seorang Wong suami berjuang. Ya, zaman sekarang itu sudah kelihatan bahwasanya wong wedok ki mesti ayu-ayu, lek wong lanang mesti ireng-ireng. Ini menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki ini demi kecantikan seorang istri. Tapi kadang-kadang seorang istri itu kurang mengerti apa yang menjadi keinginan seorang suami. Kok iso ki lho? Lho ya, wong lanang iki delon ireng-ireng kaya ngene iki. Sing wedok ayu-ayu resik-resik. Perawatan ayu-ayu. Ketok putih-putih, ketok cantik-cantik. Jangan diteni, wong wedok iki jilbab mesti rolas. Tapi lek wong lanang songkok iki mek sitok tok. Yasinan yo sitok, tahlilan yo sitok, kumpulan RT yo sitok, ning dindinggon mesti sitok. Iki mergo ngirit demi kecantikan seorang istri. Mulane wong wedok saiki mesti ayu-ayu. Kadang-kadang ada pepatah dalam pantun itu yang saya ucapkan bahwasanya dolanan bowling kena beling, wong wedok glowing, sing lanang gulung kuming. Wong wedok jilbabe rolas. Rolas, Pak.
Tapi lek wong lanang sokoke siji. Tapi wong wedok kadang-kadang kurang mengerti apa yang menjadi keinginan seorang lelaki, Pak. Terus. Wong lanang kaya ngono kuwi, Pak Kakko. Nyambut gawe isuk ning sawah ngantek sore. Enek srengenge panase kaya ngono. Neng tengah sawah ngentang-ngentang. Nggih lho Pak Kakko. Ha. Kuwi demi kecantikan seorang istri, ngopeni wong wedok. Ha. Nggih mboten Pak Kakko. Betul. Delokan wong lanang iki. Kaya ngene iki lho, ireng-ireng kaya ngene. Matane malah ngelokke kancane. Ora ngelokne, tapi saya berbicara realita. Arep realita ritek wong wedok ya rekoso. Rekoso napa? Aku tangi turu lah dicepake kopi sing gake kopi sapa? Sing tuku kopi so. Wong wedok makare masak tok. Wong lanang ki tuku lho, Bos. Kadang-kadang lek tukone kopi gak banyu putih tok Masak arep mbok wee dhuwit apa cukup kowe? Apa ngerti nek regane gula mundak? Urusane wong wedok. Lho. Kok malah ora kepenak iki. Hidup wong lanang. Hidup itu. Halo, oke dhewe lho, Lon. Mbok ritek ra apa-apa. Kira Pak Kakko. Ha. Duluan Pak Kakko, duluan. Ngapa? Mbak Dwi, kira cantik sekarang. Iya. Cantik sekali. Mas Kakko rambutnya gondrong ra kau bersyukur kaya ngono kae. Aku berjuang selama Nah, 1 malam untuk siapa? istri. Ngene iki melu ngene iki ora perkara nyinden. Bayarane senapa iki? Rumangsamu iki napa bayaran? Nota manajemen ngene iki enek kurange sapa sing nambeli nek ra wong wedok-wedok. Hidup wong wedok. Ora mungkin. Lah ora mungkin kurang. Kono wis ngitung. Lek ra tanggapane ra cukup, ora budal kuwi mesti. Budal lan ora wong wedok ya mumet. Arep kene ngenehi dhuwit 100, gedene 500 kon dadi sakwulan cukup, Mbak? Cukup mboten? Ora cukup. Ibu-ibu 100 seminggu cukup. Mula kudu awake dikudu merdeka. Maju. Hidup wedok. Gosok kowe ayo. Hidup lanang. Ayo. Omong. Hidup. Lah hidup. Oke, iki Lah hidup. kita nglakoni, Pak. Wah tenan. Lah hidup nyontene. Ya. Mangsane. Mangsane. Ora Piye? setok. Wong Kaya lanang. ngono kowe le. Saiki acara apa ta iki? Iki pokoke hidup wong lanang. Mergo lek wong lanang ra iso hidup, wong wedok cakeme elek. Kuwi kan. Mur klumbrak kunduk ra iso hidup. Nah, Ora iso hidup, sampean tanpa enek wong wedok sing menghidupkan tekmu sapa? Aja sembrono sampean. sama-sama. Tanpa wong wedok, engko jam 5 isu hidup dhewe. Bener. Hidup lanang. Ora angger jebles contongmu we. Jam 5 hidup dhewe kadang-kadang. Kula ki trenyo Mas Kangko. Apa? Rene diundang kok ngibun malah kowe mengundang mana ngono ki kepiye? Ora masalah iki adu argumentasi kok. Iya lho. Heeh. Ngundang mana? Ora apa-apa. Lah yo lara tatiku. Aku ki ibu kuwi tak anggit bae senajan ta ora petuk. Ning kaya ibuku dhewe kaya mbahku dhewe. Kowe iki nun pangapunten Mas. Apa? Masya Allah. Iso dadi rong ya ampun apike kaya ngene. Biyen kuwi ning jero weteng sing nirakati mbokmu ya Mas. Iso dadi mata ngene iki ning jero weteng sing nirakati mbokmu. Iso dadi lambe ngene iki sing nirakati mbokmu. Lara lho, Cuk. Banter lah. Kok sia-sia karo wong wedok iki? Mangsamu. Iki garbane ibu ki dihormati. Lek ora ditetesi. Karo Alteko. Mangsamu, ayo Pak, kula tak nembang Pak, kedik mawon. C, mangsamu ke lho, Lara ya. nelongso. Ibu-ibu nelongso nganti ngelus dodong. Guyon Bu, nangis nyawa to nangis. Jenenge nangis. Ngono ki batin, to 50 ning dipaido kluduk. Ora sembrono, ayo. Ben nuansane adem penggalihe masyarakat mriki. Oh no, sepi Mas Joro. Plong ya, Pak. Alah. Arep muni umi kowe. Umi sapa? Oh iso. Lah lagune religi Umi. Arep muni umi. Umi Hafifah. Ayo. Pangapunten nggih Mas Kangko. Ya, oke. Pangapunten. Digawe adem masyarakate, Nggih, men kabul dongane Nggih. supaya tikus-tikus ora merajalela, tikus-tikus iso ilang saka ing padoyong. Kula yakin kok, Kyai ngriki niku penggalihe lunak. Seneng berbagi kebahagiaan. Mula nggih cinatet wonten dalilipun
Inama amalu biniat niat sing apik niki bakal dipun ridhoni kali Gusti Allah ingkang Arya Jagat. Heeh, iya. Kula digoleki nggon sing penak ngene iki. Ayo. Iya. Coba Mas, kote Mas. Re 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 ra ri ra ri ra ri ra ri ra ra ri ra ri ra. Bro nadamu apa bro? Ayo. Loh, lah kok mek meneng tok iki lho. Lah wong padha-padha kerjane mek lolak-lolok iki. Lah lo maju. Kok iso dijak nembang kok iso. Suarane iki ditokke. Dadi seniman ki konsisten totalitas ngono lho. Piye? Ora. Nggih Mas nggih. Ya no harus. Kula kedah pripun Mas Kangko? Lek Nang tembang, napase ditokne. nggih. Kula pripun? Napase ditokne. Nggih. Nah ngono lho. Kancane nembang ya nembang, gawe swara nggih napas. Mas Loro. Kula pripun? Napase ditokne. Nggih. Re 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 ra ri ra ri ra ra ri ra ri ra ra ri ra ra ri ra ri ra. Sik, weh, jan daglane goblok. Lah jenengan wau dawuh sanjange napase kon ketokne pun klotokne sik bakal kleru. Ngene lho maksud iki ora mung napas tok bengok. Ngono lho. Iki lak wis nembang. Nggih. Lah ketika iki nembang ya kudu disaut karo bengokmu kuwi lho. Gen sinkron. Nah, Wau jenengan sanjange napas kon ketokne pun ya klotokne. napas di awak diringi karo vokal. Kula pripun? Bengok. Nggih. Padha iki. Terus tak Oh, dramu. lah iso. Salah nek mesti kita kerja. Re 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 ra ri ra ri ra. Oi! Ra ri ra ri ra ira ira ra ri ra ira. Oi! Ra ira ira. Oh! Angel ram iki wis cak Kok tembang. kok ora iso tanggap to? Lah wau dawuh jenengan wau kan napase kon ketokne pun klotokne. Kon bengok ya kula pun bengok. Pripun? Masalah neh. Maksudnya orang bengok kaya lamporno kuwi ini improvisasimu iki lho keluarkan. Kula pripun? Improvisasi. Improvisasi. Saora-orane iso imbang entarane kakak adik iki lho. Kula pripun? Improvisasi. Improv. Improv. Nggih. Nah, pemikiran. Ben saling mengisi ngono. Gumun Pak Kangko. Rire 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 rire. religi. Ra ri ra ri ra ira ira ra ri ra ira. Allahu Akbar. Re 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 ri re ri re. Alhamdulillah. Ra ri ra ri ra. Astagfirullahaladzim. Sik. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Iki jane lakon apa iki jane? Allahu Akbar. Kok iso? Improvisasi kok iso gawe ngono ki ngopo ki lho? Maksudnya ngene lho, Dok. Iki lak sing nyanyi lak cah loro. Lah, Nah, iya to. Lah ketika kene nyanyi sauten. Kenapa lah? Ya. Beh, Jampun. Aku Ngono ngomong karo dadak kowe, diwarai dalang lho. Lah iya ngono dadak marahi lho. Lek lagi nyanyi. Saut. Nah, Oke. ngono angel Ah, ra. kita Di Jenengan, dagelan komputer iso tekan Jakarta Kalimantan, tekan Pangkalan Bon nganti meletek anu bledos koreke kae, kelingan ora. Rap dong. Kau nyaut. Saut. Oke. Ayo Mas, musik Mas. Ayo. Re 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 re. Rari rari ra. Rari ra. Rari ra. Ah semprot. Piye to, Jan? Aku geyeting. Kok iso dadak nyaut Ngene Jenenge lho. kau nyaut. Ngono Pak. Kok sik to? Lagi enek sinergi to Lagi antarane. kula jeneng dawuh pripun? Kau nyaut tak saut lho Pak Kangko. Ngene lho. Maksudnya disaut karo lambe ngono lho. Iki lak nembang to. Nggih. Lah ketika iki nembang, saut lambene Nyaute nggih napa? karo lambe. Nah ngono lho jelas ngono.
Dadi lambemu karo lambene kritik iki dadi siji, dadi iso sinkron. Nah, ngono. Re ri re ri re re ri re ri re. Dadi siji. Rari rari ra rai rang rari rai ra. Re re re. Hop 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 hop. Wis bar Mas. Wis rasa nembang wis bar. Masa penyanyi kon cipokan ngene. Wis. Kowe anu ora masuk, kowe ora masuk. Ngene tak aneh. Sing ndi ayo. Kowe nek tak jak nembang angel kowe. Gak masuk kriteria wis adoh. Oh, jare Kok nyaut lambe malah lambemu mbok kokop ning nggonku. Emangnya aku mau jijik deh. Aku lek kambon ngene lan. Sing ndi sulis karo anu ya Punjung ya. Kene. Kene dong, Ya, kene dong. ayo Sul. Nih. Allahumma sholli wa sallim ala ya sayyidina wa maulana. Oke, stop. Alhamdulillah. Kuwi ndekku lho, Mbak. Wis ora wis kayak bagianmu Ndak mau aku sama Mas Bagianmu Kritik. kayak lho iwak celeng kayak lho. Tak jalan ngeruduk cengelmu. Aku Ini gak mau wae. sama itu jijik sumpah. Ci sing Kowe ra ngerti. Tak saut lambemu oleh. Aja Mas Kangko, Apa? dalu niki kula sowan piyayi mriki. Tindak sarimbit Bu Pak Klitik kale Bu Klitik. Lho iki lho. Insya Allah rezekine bakal kemricik. Keluarga harmonis ora tau lirak-lirik. Ya. Tepangaken menika Pak Klutuk kalih Blu Kutuk. Wis ora penak ngarepe ra penak kok iso. Ngono. sayang. Dalam Sayang. Yuh, rupane kayak takir ngono kok iso. Loh iya Mas. Ya, Dik, Dalem Mas. ngene sik. HP ku tak wehke rene wis sik, Dik. Iki anakmu apa ponakmu, Dik? Ponak aku iki Mas. Oh. Loh, lomo pancene. Muga sampean rezekine akeh ya Mas ya. Diparingi malih lho, Nak. Ya le, kowe seneng wayang iki bocah iki nyenengke. Ya, ngene. Sapa Ya. ngerti calon Lagi. penanggap ya Mas. Wis alhamdulillah. Wis sama le. dia nyumbang atau Mas? Nyumbang apa? Mangane bingung nyumbang wae. Wong ki Wong ngene mangane iki. ngenteni tanggane selamatan lho, Tata. Wong ki nek ora tau sedekah didelok saka rupane wae ketok, Nduk. Nggih Iki lho. Mas. Mula nek wong sedekah ki nun pangapunten. Masya Allah ning gone pasuryan ki bening, sehat lan modele ra tau sedekah ning njaluk sedekah. Mula lak raine kaya kotak amal to kuwi. Ngono. Apa ya sayang? Ngono. Ora tau nyumbang, ora tau sedekah, ora apa-apa. Sing penting Ya, awake gini. sehat. Nggih. Ngono. Oh alah. Wong Ki mau wis turu lho kaya digugah karo Ini mboke. wis ben. Nyole nggih jajan besok pagi. Ngene cah cilik kae. Cah Ndi sing cilik urung sedaya kene? mriki sedaya Pak Bu, putrane Ya, monggo mriki ayo, sedaya. Pak Sedaya Bu, mbahmu ki perwi. Duwite Oh, wis iya, lunas gedhe ngenane ya kene. Jelek niat sedekah ki kudune wae sing all out Oh ngono iki lho sik Mas. bot. All out piye iki wae wis mepet kok. Wis ngopeni kok ngendi-endi. Ayo kono jajal. Kuwi ben diopeni bojone kuwi Mas. Ya. Ora ngrasake. Sedekah ora, Nduk? Sedekah no Mas. Sedekah no Mas. Tenan ya. Iya senang. Utang 50 Mas Kang. Sedekah kok utang. Sedekah saka duwite dhewe asile dhewe. Wong iso sedekah aja pilih-pilih lho. Lho, ora Ora cilik ora gedhe. Ora Aku yo mbok kira anu budhe sing sepuh dhewe niku budhe. Ndi Ora ngene. Sing tuwek dhewe niku lho, budhe. Lah kuwi tuwek kabeh sak lembane kuwi. Iki lho sing arep dhewe. Oh alah. Alah,
Arepe nyalone lurah ngono kuwi biasa. Rasa setaku. Aku pirang persen mesti tak gowo, Mas. Nyapo. Anu, Pak Kasun kok totalane keri lho, Pak. Ora dijoli ya mrongos nang. Ade rasa sik ya. Kono, Ndang, pilokmu sak piro? Ning, Duk. Alhamdulillah. Iya. Lam tilam. Gini gini. Iki wis kena hak cipta lho sampean muni ngono kuwi. Apa iya? Oh, kuwi nek ra aku ora iso kuwi. Mergo isone mek kuwi tok. Nek aku ra iso mergo sing iso mek aku tok. Iya ngono. Anu ya, Dik. Napa, Mas? Dandang gula wae ya, Dik. Nggih. Iya iya, kono sampean, Dik. Dadang gula. Sing pripun, Mas? Mas manut sampean. Sidase ya ora apa-apa. Iya. Pamit aku kalau. Ya kuwi. Pamintaku. Iya, Pak. Ayo minta Kula masing pamit. nembang, Mas. Wis kabeh anyar kemelinti. Weh, wong ki nek ndudohke mriyayi mrabu. Ngagem keris, mrabu perwatekane ketok ladrang. Iki gayaman lho. Mrabu. Apa dagelan kok ora ragat. Sing ra ragat sapa? Lah kok delok to. Bahasa aku ora duwe kok. Ya usaha to le kok iso. Ya Ora beda. usaha. Ndekno kerise sampean ora sampean selempetne nang mburi to, Mas. Ngarep no cilik tok. Iki mek ceklane tok. Ayo. Jangan. Iki rangkane sak gon-gon iki. Ayo no. Nembang nggih, Mas. Iya. Klitik. Iya diajeng karo aku. Iki coba. Pripatmu kok katon cumlorot mbok nehi apa ndak? Mergo aku seneng nyawang sampean, Mas. Iki mau telapukanku tak kei eyeshadow. Alhamdulillah. Ayumu natural tur ora tanpa hiasan. Mas. Dinding kok kayak hiasan. Sabar ya. Sesuk mripatmu kayak banner. Hiasan. Iki ketok kelap-kelap ngono ya, Mas. Sadarana. Lah rene. Nduk. Pasaran ini diobrak Satpol PP kiri pindah. Ya wae kek. Sabar ra. Pangkon sabar ya to, Mas. Tok meneng. Sing wedok kok ya doyan. Ngatur sing gelem karo aku yo iki kok. Mungkin biyen tak ndemi sik kok iki. Cumloroting lampu ing bengi iki becik ora bisa madangi kaya tresnaku lan tresnamu dadi. Oh, Mas. Sampean ngerti ora, Mas, bedane lampu karo sampean? Yen lampu kuwi bisa madangi ning kahanan bengi iki ning yen kowe bisa madangi tresnaku dadi. Oh, bener, Mas. Saman roh lampu sayang. Ero, Mas. Roh lampu. Ero. Nyapa lampu kok padang. Disumet. Ora mergo matamu melek. Oh, biadab nan aku ya. Sing lanang ki. Melek iso nyawang lampu, semono uga aku melek iso nyawang ayumu Cahayu. Oh, terima kasih, Mas. I love you. I love you too baby. Baby ngepet po. Apa baby apa? Baby ngepot. Wah, dirangkul. Iya. Kowe ra wani lek pengen neh kowe. Pasangan sejati sing mesra ki yo Ah, ngene iki ngopo? lho, Mas. Aku ora perlu tak dudoke ning nggon forum ngene iki no. Wah, forum iki rapat piro kamu Lho iki rapat besar to ini, rapat budaya kok. Piye remangsamu? Asine yo Mengko, lek asine dhewe. yo wedi kowe. Lah nyapa wedi? Aku jajal ngrakol kene bojomu mesti. Kowe kok gedhe. Lambemu. Arep kok kuwi bojoku arep piye-piye nyapa? So, aku bebas kok. Kowe ning ndi tingkot tote bojomu.
tanggapan untuk nih bojomu. Aku ngene iki budal dhewe bojo ning omah. Mergo bojoku karo Jito saiki kok. Oh, bojone karo tanggane ra arep e. Ya, Dik. Kene. Apa ora kelingan nalika awake dhewe ning pantai ngliyep, Heeh, Mas. ning pantai Tambak tak ble-ble rambutmu ra kelingan po? Oh, neng kono to, Mas. Iya, sampean tak lenggahke ning nggone watu gedhe, njur tak kekep nggon pundakmu, njur tak lus-lus rikmamu, tak ble-ble rambutmu. Ble-ble rambut. Sampan kelingan ning Jalo Sutra ndek iki. Iya, Mas. Pas aku mancing iwak ramangan, terus aku Nggih. marani sampeyan. Iya, Mas. Tak bele-bele rambutmu eling ra? Eling, Mas. Saya Mergo cinta sampean. duduk kae. Kenapa, Mas? Aku ndelok korengmu wis mari poro karo. Masa sing wedok kok boro ndase po. Ha iki tumo tok tibake kok. Ing sarina Wis karo iki ya. lan Iki udah. Mas, Dalem. wetengku ki krasa perih ki kok apa ya luwe ya, Wah lah, Mas? Dik. Loromu loroku. Kok gek meteng. Masa sinden nek luweh nah. Ya, kene tak pundhut nih. Tak pundhut nih diajeng. Kene, pancen wong ki mbutuhke katresnan ora kudu kok nalika nome. Tuwane ya kudu direksa. Ya ta? Ya, kene. Tuwane. Sambelnya dikit aja. Oke. Mas, Apa? mbok aku ki yo Wis kowe iki mesti gampang iri karo kaya tangga. tanggane ngono kuwi lho, Mas. Ya ting. Nyapa? Yo aku ki yo luwe barang kok. Kowe iki Ket bener. Ngene sore gedhi urip, ngene. Mas. Wong iki dadi menungso ki aja gampang iri karo tanggane. Yo ora sing- iri. luwe? Luwe lho Mas aku Kowe ki, iki Mas. ya ting ning. Oke. Nah. Lu ya dulang. Jane bojone apa buta ngono apa piye iso? Kok iso dijikone sakmono ambane iki lho. Ora kok Baksone ra enek, tak jalukne bakso cilok iki. mangsane. Mas aku haus, Mas. Haus. Walah pengen mimi to, Nduk. Alah, alah. Masya Allah, kene tak pundhut nih. Bojone. Sik, Nduk. Alah. Menjaga stamina tubuh ki ya kudu gizi itu harus diperbaiki, Nduk. Tak mimi susu milku. Alah, seger, alhamdulillah. Apa nah? Mas. Aja galak-galak ngono kuwi. Lah kowe iki dulu anggere tanggane apa Mas. Kae mimik susu. Apa? Kae mimik susu. Jaluk sithik aja. Gak, Alah. gak golek dhewe. Aku masmu lho. Ora, wis golek. Masmu lho. Mas yo mas nih urusan omah dhewe-dhewe ora kok ya. Nang to, Mas. Wis Mimik susu, Mas. Jaluk mimik sithik ya? susu. ora wis iki wis Bojoku jaluk susu iki lho. Mah. Kowe iki mesti jaluk ngene giyeting kowe mesti ngono iki. Ana iki mik dek kowe. Mesti aku mesti kring. Datan kenggang sarambo welas. Lamun. Sampean grogi to, Mas. Kowe welaso karo aku ya, Dik. Lamun adoh caketing ati yen Aku pengen ngrungokne suaramu Cahyo. Nggih. Coba kaya ngopo? Yen cedak. Piye to, Mas? oh ekspresi. Oh, alah tak pikir nek Kagum. suaraku elek. Masya Allah. Aku begitu ngrungokne suaramu kaget, atiku semak deg. Jebul kepenak Cahyo. Terah kena penyakit jantung. Suaraku penak ya, Mas. Suaraku penak ya. Terusno diajeng. Tansah mulan
Suara apik. Kaget adikku. Oh. Kono nek kaget kaya ngono kuwi. Pindahane teng jledret kon ndi. Ya. Wis jembok jotos ngene lho. Ora, mencolot sing penak, kaget lho ngono. Ayo. Mencolot lah kemak. Memang kok saman parakne rono to, Mas? Nyapa enggak diparakne rene ae? Ndak ingin tak parakne nggonmu malah rambut duk nih. Mbok ilik kitik ngene ya. Sida. Iso nyuwara, Pak ya. Iso kemek sida tok iki Mas. Tapi 11 gak iso. Terus. Iku gitar. Kemelinti. Iki sapa-sapa mbok eloni. Pak Minto barang eloni. Pak Cah. Cah melu Mas Cahya melu Mas Kangko. Jakun melu ora jakun? Melu. Kabeh mbok eloni kabeh. Ya ora konsisten. Aku ya aku sapa-sapa ya. Sida. Aku bawa tak tok tak tok tak tok. Kaya raprung. Malah kayak bawa ning mebel. Aja mbok seneni lho, Mas. Lah kene bawa kono tak tok tak tok. Kuwi iki adikku lho. Lah Mas. ngajeng nek adikmu lah aku. Adikmu to iki. Adikku lho iki. Iki adikmu. Heeh. Sepurane ya le ya. Ini ganteng kok tipe aku. Mangan ya iki. Asli senengane ya lanang. Sidane. Sida asih. Mulane salam aku saya deg-deg serah. Tujune kok ora sida. Omah sida malah ngendangi Pak Minto Darsono. Asih. Alhamdulillah ra sida. Aku iki tresno. Kowe iki dadi wong wedok iki. Lho contoke iki iso. Lingguh wae kancane iki lho. Kono lho kok iso. Lah kok mapan lho ya. Wong pae sing lingguh ning kene kok ora mapan. Sulis yo meneng ae. Lah penak lho. Halah. Bojomu yo kurang ajar. Piye? Piye? Bojomu kan Kowe muni piye? Penak. penak, Mas. Moga Pak, sinten sing ngrasake moga. Bojomu yo kurang ajar. Bareng tak linggu lah kok dekule. Aku mak pok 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 pok. Kang Mas, Dalem. benjing jenengan kepengen kula masakne napa, Mas? Alah, Asih. Wis ora usah dadak rena-rena sing penting seger-segeran wae. Ngono ya. Iya, Seger-segeran. Mas. Aku tenan yo. bening yo seneng Kayak jangan rasa prasi seneng. masak, kayak. Anggo ngomong gak lho, Mas? Bene. Sida Asih. Pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas ana tepi waaje Wah, luar biasa. situasi terus lo jajan begini kan nyak gue kira-kira iso ya Njajal, nek iso njajal. Ya. nyak nyak nih dirimu sing nyak aku gue ting dar aku iso aku bisa tak nyak kok biar Nek iso iku kudu nganti rampung, nganti gong, yo. ayo gue gede Ya, ayo. Ora konsisten. Heeh. Wis kon nembang ra. Oh, dhek golek konsentrasine keterganggu. Piye to? Piye to Jan? Piye tau, Mas? Dhek konsentrasine aduh yo. Wes. Hei. Iki lho, ketika tamu kuwi lho sing apik to.
Tangi sing ngisini ngono. Aku rasa. Nek anak toprak iki lho gowan. Oh, kok nyekel mik kok malah salaman. Ah, boceke. Wong toprak ra iso iket-iketani piye. Nah, iki terus ditaleni tarik sret. Nah, Tapi Mas. Malah kaya marmut. Terus no. Ya Kurang. piye to? Ya kene. Situasi ya. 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 Ah, iki dipatuke lagune sike. Nggih. Oh ketika gong dilebokke dangdut. Dangdut. Derek. Ah, ninggal katresnan. Ya. Ah, mergo menghargai bawane. Siap. Nggih, nggih Mas Kangko. Mereka gi mangke wonten mamundhut saking Apa, Gus? Pak Kancil. Mangke mawon bar niki. Siap, siap. Aku kang wonten Siap. mamundhut Mas Jo. Larasipun dipun waos, Gus. Nggih, dari saya Pak Kancil. Saya minta lagu setunggal. Gubuk Asmara angka kalih lumengser dumateng Kembang Rawe. Tadi gubuk Asmara dipaduke karo Kembang Rawe. Pas larasipun. Pas gongipun. Dipun dawuh sinten? Ah, Mbak Kori karo Bu Dwi Kurniawati. Nah, iki sing alirane senior-senior utawa kasepuhan. Ini. Oh, bar iki karek sing nom-nom kuwi. Oke, siap. Iya, Mbak, kene, Mbak. Rek ayo rek laku mlaku ning tujuan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sapa golek kandalan ayo. Menurut dari BMKG, Badan Meteorologi Geofisika kepiye Mas Kluthuk? Menurut BMKG. Oh, malah sing pinteri Mbak Dwi. Oh, kok ngoten? Iya. Karena cuaca kadang hujan, kadang Nggih, panas. Nggih. Antisipasi suasana, jagani hujan terus sampai bledek kayak penakal petir. Kuwi. Wah, sunduk mentul ya kok iso mangsane. Oh, nderek, Mbak. Ya, ngeri. Nah, gembon apa langsung, Gus? Apa nih? Ah, kene to. Kuwi panganan ae. Aduh, kene. Ah. Ya men komplit dibawani. Wong bawane ya ngur cendak, Mas. Lah nggih. Tur gen krungu suarane Mbak Kori, ben krungu suarane Bu Dwi Kurniawati. Sing mbok menawa masyarakat wonten ing Binangun mriki sampun nate ngertos cilikane Bu Dwi Kurniawati. Menika nggih. Nggih, sinden cilik si SD saka Nyawangan Doko. Sing kulino nderek Pak Anom Surata, Pak Mantep dan lain sebagainya sekarang sudah menjelma menjadi seorang ibu rumah tangga. Iki. Menjelma. Wah. Lah iya. Awake seger nuki tegese anu Mas Kluthuk Mas Pitik. Dawuh. Bu Dwi awake seger nuki tegese tentrem atine, ayem atine. Kula Ini lho, kadang ngeten iki. wong lanang bijaksana ngene iki lho. Ngopo? Arepe muni lemu ya ora wani, akhirnya seger. Seger ki ngerti artine ora? Napa, Bos? Seger don. Kowe iki ra iso lho, Mas. Nyembadani wong wedok mboten saged lho. Ya. Wong wedok ki nek ngeten iki pangapunten nggih, Gus. Piye? Ngene iki jenenge garwane dalang sing iso mengatur manajemen ngene iki. Delok ndudoke leh tanggapan garwane ngasta kalunge gedhe, gelange yo ngrempyong, suwenge yo gedhe. Ki ndudoke investasi. Dalang, bojone dalang kalung sak mono iki nek apane. Lho pripun? Bojoku ya, bojone dagelan. Nggih. Kalung sak pelek. Kek ki lakon apa neh ki. Bojoku ngantek sambat sak ulan gawe iki bungkuk, Mas, kabotan. Kalung ki sak pelek. Sak pelek. Masyaallah. Keterima Gelang, gel- gelang, gelang. Gelangnya Mbak Dwi mek sakmene ta. Nggih. Bojoku iki gelang ya, ngantek kok kene. Lho, kolongan Mas. Ngantek kolongan ki kiwonengane bek. Masyaallah. Ali-ali ngantek Cincin. ali-ali ngantek ketekan driji, Mas. Nggih. Tangan sikil ngantek bingung, ngantek drijine tanggane diwali-ali. Suweng ki. Suwenge ngantek ketekan bolongan. Lho, lah kayak iki kabeh nggone anggon-anggon sing urung dinggone ngendi? Untu tak kon Mas. Lho. Untu tak kon merotoli ganti Mas kabeh. Lho,
Lah sing suweng mbok kon ngedol kabeh mbok dadekne untu Mas. Iya. Lah ngopo? Antisipasi no. Wong wis suweng enek, gelang Saiki enek. kuwi kejahatan di mana-mana. Aku mikir akhirnya kok timbang suweng kok dijambret. Akhirnya gelang dibrodol. Nggih, nggih. Akhirnya tak tukone untu Mas. Untuk aman. Lah sebabnya Mas. Loh, ning berita kriminal kan, Lun. Apa enek? Apa jenenge rampok ngowok-ngowok cangkem, gak enek. Ya nek kok kene iso ya. Nah, Nek kok untu cangkem gak enek. angel iya. Itu bantu ya. Bantu. Nggih, dalam. Ya wis. Aku arep iki ya, sorry ya. Toke wae. Ayo. Bawa kan. Ya nyingkar nyingkur. Yo, gubuk asmara ki pamundhut saka Pak Kancil nyolong timun iki kudu njaluk dibawani. Iki. Ya mergo iki master sinden. Nggih, nggih. Suarane apik kabeh. Itu aja Bali. Tuwekan ngoten to. Master. Ya tuwek lawan master. Senior. Tuwekan. Dedengkot. Dedengkot. Yo, Ibu, istriku cantiknya Indonesia. Ayo. Ya sangarepe wong akeh ngono kuwi. Nyingkar nyingkur. Ayo kaya ngono lho suarane. Suarane becik, suarane apik, ning etikane juga bagus. Ben isuk nyepaki kopi, monggo Mas dipun unjuk. Saestu. Aku mangan iki siapi segone ora ngalih saka kono nek aku rung mangan rung rampung. Niki lho Mas, Mas. Karo aku ki basa mlithit nek pas enek dayoh tok. Ya Piai Ngono kok sugih. Piye? Piai Putri ki kudu bekti karo Piai Kakung, Mas. Ngono kok jarene wong sugih. Ngopo? Wong iki wong lanang kudu mulakne wong wedok. Aku iki bojoku ora tau masak. Lah terus, GrabFood lho. GrabFood ki COD lho. Enggak, balenan apa? GrabFood. contong kaya jeding ngono ya. Kaya GrabFood nganu barang. iki pincuke sambal pecel. GrabFood ngono lho. Pesen bojoku kuwi. Weh. Mangan apa Mas? Pecel. Wes GrabFood. Oh. Apa-apa COD ya? COD kabeh. Loh. Lah dek iki COD malah betul ning rumah sakit no pesen cak kangkung to, Mas. Lah kok malah Lah bojone iki lak gawe Cak kangkung. bojone untune dikawat nika. Dibel-bel. Bekel. Heeh. Lah kok GrabFood pesen cak kangkung. Cak kangkung. Malah nggawa ning rumah sakit. ya piye wong kagunge ra dimamah lho kewer-kewer kecatol kawate. Malah kaya rambanan. Bangsane. Sampean Rik, Kori. Iya. Oh, Wiwitane nyingkar nyingkur Suaramu khas. Coba. lingsem yen kemutan. Ya. Nanan. Mas Glidi, dalem. garwane jenengan nggih bekti to? Bekti, Mbak. Bojo ki walus to, Mbak. Mosok to? Wah, nek isuk ngoten niku bojo kula lak Kyai Jawa Tengah to. Masa? Angger nggih, waduh Mas sampun wungu. Menika daharenipun sampun cemawis. Monggo katuran dahar. Loh, bojo kula niku halus, Pak. Nggih. Kyai turunan abdi dalem nggih. Wah, darah biru ya. Oke. Darah biru pucet ora tau mangan. Kowe ramah itu. Nggon kuwi keluarga-keluarga dhuwur kok iso. Dhuwur sampe bledek bosok kowe. Mangsamu. Nyepelne aku iki keluarga RM. Apa kuwi? Trah Ngayogyakarta. Wah, Raden Mas. Rasane menungso kula. Bojo kasar mbok pamerne. Enak. Piye jajan? Heeh. Lingsem. Ya. Lelampahan kang wuri. Nanong. Yuk, kongke. Tresna tulus nadyan ningku bekas mara. Yo. Digarap rong irama. Tayub sik lagi ndangdut. Yo. Siap, ya. Buka celuk, monggo. Bu Dwi. Oh nggih.
Ele pengendangi Mas Kasih Haryono. Wah, mat. Nah, luar biasa mbak awake jek cilik kaya ngono ning keplakane mbrebeki kuping. Wah, tenan nek Dewi ngeplak kancane ya bablas. Yo, monggo. Yen li Yen libat aku kelingan bubuk kae biyen tak ngereng nanging sakak kebak tulisan warna masuk dangdut kembang rawe bolo. Aku kowe dadi karma Ah. Mas Tulus sekarang Sugeng mirsani. Caritane wong seneng tunggal bali. Ya yo ya yo. Mimintane lunga jejer saben dirane. Oh yo. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Batur ngomong mas aku tresno kowe. Caritane wong seneng tunggal bali. Mimintane lunga jejer saben dirane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas aku tresno kowe. Kembang melati aku digawe lara. Ora becik kemrape marang manusa. Kembange jawe akeh paraiku bingung. Kembange mawar as aku reka sepian. Kula wong tresno ora kena go sembrono. Nora becik kanggo para wanita. Kembange rawe iku paribasane. Tinimbang rame kuwe becik tak tinggalne. Oh. Loh, kita Piai sepuh nggih nutut, Hah? lari nem-nem nggih kecakup. Ya. Ngoten. Ya, sing telu ya sindene sing Siap. bocah-bocah